Terus mang dile. Wa in qara'a nggih. Wa in qara'a bidzalikal adadi alal siyami fil khalwati fa huwa ahsanu wa asra'u fi taqsilil matlubi wa dzalika fi sab'ati ayyamin mutawaliyatin. Wa in qara'a lamun maca sapa wong ha ing bismillahirrahmanirrahim bidzalikal adad kelawan mengkono hitungan yaiku pira mang? 786. Berarti lamuna bismillah mbok waca 786 oleh mumaca ala siami ing ngatasé keadaan poso fil khalwati ing dalam persepen. Tegese awakmu sering menyendirilah nyop apa topo ya te? Topo. Topo khulwah. Berarti aja ning warung, poso ning warung dumpul. Jak ngrasani kancane posone coklok. Ini wong puasa itu ya keluar delik gini gak rasa-rasa. Nanti sing sapa wonge maca bismillahirrahmanirrahim 786 oleh maca nanggone khulwah persepen pasane mangru. Fa wa mongko utaiman. Iku aksanu luweh bagus, wa asra'u lan luweh rekat. Dadi dengan khulwah iki mang luweh cepet wae ngono de. Lan lebih bagus luweh cepet fitah lil matlubi ing dalem ngasilake kang tentu. Tujuh. Lah terus sampai kapan wadzalika utai khulwah poso iku mau? Fi sab'ati ayamin ing dalem pitung dina lek mutawaliyatin kale nuli nu. Lah mu poso kudu nuli-nuli aja terputus. Iya lek wani. Heh. Ini. Jadi ngetoke pas ngaji. Rino gak tau nomang ndi. Pon delik cah khulwah, wala khulwah lek. Lek bengi ngaji. Tidak jalan ya. Tidak jalan. Tiba-tiba berkain awan. Bahasa lo jembok wirid, buku jaluk cip kuna lelik. Cipik. Ruki lo. Cipik. Waman zamane wong dawama. Iku dawama lama ngelanggengake sapa wong. Ala kiraatil bismillati basmalati ing dalem moco ing atasnya moco bismillahirrahmanirrahim. Jadi sing sapa wongnya moco bismillah iku mau. Ba'da sholati subhi ing dalem sakwise sholat subuh arba'ina patang puluh apane sobahan subuhe sing sapa wonge nglanggengno maca bismillahirrahmanirrahim mbah kung nek tau ya bar sholat subuh pat napa patang puluh esuk oleh maca alfina ing 2000 wa khamsami'atan lan 500 yaiku maca 2500 apane marotan ambalan ambalane. Dadi iki bar salat subuh lek maca bismillahirrahmanirrahim ping 2500. Wah, ya ra usah ya. Ya mau maca mang lu sing teng-teng iku ameh dulu maca bismillahirrahmanirrahim ping 21. Ya lek yo. Nggih. Wis sinau buka kitabmu wa Jumatan iku. Timbang kena padha awal lho bismillahirrahmanirrahim. Imam wis nang mimbar maca bismillahirrahmanirrahim 113. Ya Allah. Pokoknya kulo nyun panjenengan paring apal alfiah faham ngono barang apal tok gak paham. Penting apal fe. Ya, ngono apal alfiah tok ade montok. Bentar apa ninja. Lha jaluk mopo kan lek ya? Nggih. Oh, tak wacana bismillah dalan-dalan kasil. Cire omole mugane aku nu semangat iki. Tetep ninja paling wira ya lek ya. Nggih. Murah ninja. Dukati lah. Eh? Lah tak pe dukati lah pe dukuku ora masalah iki. Apa Alfia tapi lho. Ora. Dukuku tak apa. Ya, jalan pun jajal aja. Ndak pe ra iso, ndak pe kalah karo iki yo. Maca bismillahirrahmanirrahim 2500 40 esok oleh maca bar subuh. Biktikodin kelawan ngiyakinake sok biktikodin kelawan itikat sok ikin kang bener. Hatimu yakin itikodun sing tenanan. Oke. Wa mula khototil fadhaili. Napa mula khotoh itu cecampuran nggih. Nglembrek. Wa mula khototil fadhaili lan napa? Nglirik pira-pira fadilah wal khosais lan pira-pira khasiat. Dadi iktikotem sing bener mergo apa ndelok fadilah iku mang lho.
kok sampai koyok ngene iku mang lho nggih. Fiha ing dalem napa? Bismil fataha bakal buka sapa Allah wa Allah taala. Fi qalbi ing dalem atine wong. Futuhan kelawan pira-pira futuh. Wong sing gelem ngamal mang atine bakal difutuh dening Allah minal ghaibi saking perkara kang samar. Wal ulumi laduniyah lan ilmu laduniyah iki ya apa yang jalan pintas tapi nggih maca bismillahirrahmanirrahim ya ping 2500 40 esuk kuat ora nggih ya ora kena turu wong pinter kok turu jadi maca bar subuh 2500 40 esuk tang mulai esuk suri sih bisa bakal difutuh Gusti Allah nggih mau nggih. Fataha Allah Ta'ala fi qalbihi futuhan. Fataha bakal buka sapa Allah Ta'ala fi qalbi ing dalem atine man futuhan kelawan futuh. Minal ghaibi saking perkara sing samar wal ulumi laduni lan ilmu laduni. Loh, ilmu laduni lha kon sinau ya rasa-rasen ilmu laduni ana ya le ya. Ketemu Nabi Khidir. Apa le? Pen laduni Mbah Doni terus. Mangap, terus. Sinau ya. Jadi kau kan sinau karena bang Idir. Pen ladunya mbak, layo sinau ini tak ido ni kau kena tenanan. Ngagel. Wal asrori lan dibuka no piro piro rahasia. Rahasia sing rawa pak muda. Roro, gak tahu sinau, gak tahu apa roro kok kau dua ilmu firasat lek. Ini firasat ini kita ilek goni dua akeh. Mbak merem-merem ngono kaya, wadah pas, sekarang balik merem-merem. Sekarang, wah tenan ini nyata nih. Iya, iki kita, anu iki. Lek, gini harap jadi DPC P3. Wah, kaya. Firasatem tajem, mergon apa? Difutuh Gusti Allah. Difutuh Gusti Allah, ngono om ya. Ya, jadi malah terkenal. Wah, kaya saya jadi wong pinter, lek. Jadi wong binasis. Kok iso apa-apa itu piye ceritanya itu? Milal goro ibi saking pira-pira perkara sing indah. Kue ada tiro kanggo nakek barang. Wah, oke. Pake ini panca warna ini. Wah, lah, ini kanggo ini. Ini nak dikum atau dihantam nasi lain melendong. Jadi roh hal-hal sing khoro'id. Oke, patah ini lagi.